Tonggo teparone mbok kasan wiwit padha ngrasani. Awit rondo mau, sajrone rong wulan iki anggone tampa wesel wis kaping pitu. Kaya ora sabaene. Senadyan wulan-wulan kapungkur, tenane ya wis asring tampa wesel. Nanging ora deres kaya sajroning rong wulan iki. Kamangka sing kire mung anake siji. Kuwi kang wusanane dadi critan. Lambe kang seneng ndlewer. Wiwit padha ngoceh. Kepetung parmi tangga tunggal Tritis atine wiwit katon umop. Dasar wasis omong. Mula nalika tuku bumbon ning warunge Yurubium anggone ngrasani mbok kasan punjul rong jam dhewe. Yo neng kono kuwi njuk nyambut gawe apa? Mongsok kirim duit kok lae deres. Sapa ngerti saiki wis dadi juragan. Juragan? Pitakone Parmi karo Mencep. Pancen mukal yen Lastri anak mbok kasan kang nembe lunga meranto durung nganti rong taun saiki dadi konglomerat. Bocah mau anggone sekolah mung tamat SMP nuli kandhek merga wong tuane ora bisa ngragati. Merga nganggur terus nyemplung dadi penari angguk wadon. Rupa manis, kawuwuan kulit resik lan awak luas ndadekake Lastri klakon minangka penari kang rada kaloka. Penari angguk wadon dadi incerane wong lanang tukmis. Mula ora mokal nalika dheweke isih nang omah, tamune mbok kasan kaya wong antri. Dasare Lastri akeh guyune, wasis rawung lan micara. Akeh wong lanang sing sanjan saka ndi papan nemai padha tawur. Jare mergo rebutan Lastri lan anggone tawur ana ngarep bali desa. Nalika semono ana sing nganti tatu abot, kepaksa kudu dirukti ning rumah sakit. Saka kedadian mau, kebayan Pawiro klakon nanting Lastri. Tri, kowe mbok milih cah lanang sing tenane kok senengi sapa? Nuli rabi. Yen kaya ngene terus, desa bisa tansah dredah saben-saben tawur mergo awakmu. Nanging kula dereng kepengin rabi, Pak De. Yen durung gelem rabi, kowe ya aja gampang nampa tamu wong lanang. Tak sawang, akeh wong lanang sing wis duwe bojo melu padha sanjan mrene. Laporan bab awakmu wis akeh sing ndak tampa. Lastri ora wangsulan. Trimo tumungkul kaya wong isin. Wagina adine sing krungu rembug mau melu nyelani. Yu, aku iki yo melu isin. Saben-saben kanca sekolah padha nyindir aku bab awakmu. Nganti asring wegah upama arep budal sekolah. Nanging Mbak Yumu ra nate ngundang wong-wong mau supaya padha sanjan mrene. Wangsulane Lastri marang adine. Bener panjelane Pawiro, kowe ora ngundang nanging nampa tekane wong-wong mau satemah nuwuhake dredah. Mergo Lastri katon nekat lan nyatane akeh wong lanang sing tetep padha sanjan
kepeksa Pak Lurah nimbali. Wiwit ditimbali Pak Lurah dheweke katon isin lan arang sanjan. Ora salin wulan, Lastri klakon uncat saka desa. Ora ana kang dipamiti. Mbok Kasan uga kaget nalika wayah sore. Lastri tanpa kenyono kondo. Mbok, aku mengko arep budhal adoh. Isin mapan ana kene. Lunga menyang endi to, Nduk? Golek pangan kanggo nyukupi awak. Kanggo simbok lan kanggo ngragati wagino supaya anggone sekolah bisa katok. Mbok Kasan ora bisa wangsulan. Uga ora kuwagang nyandhet lungane Lastri. Kegawa ekonomi sing ringkih. Mula mung trimo mangsa borong marang karepe anak. Akeh kang kaget merga ora kenyono uncat saka desane. Semono uga wong-wong lanang kang sekawit padha sanjan mrono. Uga katon cuwa. Merga sing didayoi wis ora ana. Nganti setengah tahun tanpa ana kabar. Mbok Kasan rumangsa sedih. Sawijining dina Lastri klakon mulih karo kancane. Jare nunggal penggawean. Sandangane kaya wong kutha. Gawe-gawe etonggo teparo. Nduk, kowe iki nyambut gawe apa? Pitakoni Mbok Kasan nalika weruh yen duwite anake kaya akeh ora kena diitung. Ge awake Lastri kebak perhiasan. Wis to, Mbok? Sing baku wagino kudu tutuk sekolahe. Omahe Mbok enggal didandani. Ora perlu takon nyambut gaweku. Jaman saiki sing baku entuk kasil kanggo nyukupi kulawarga. Nanging adimu kaya kurang seneng roh awakmu sing menganggu kaya ngono lho, Nduk. Ora apa-apa, Mbok. Upama wagino gedeng marang awakku, kuwi ora apa-apa. Mergo dheweke durung ngerti yen kanggo njunjung jeneng kula warga kadang kala kudu ana sing gelem minangka kurban. Mbok Kasan bisane mbrebes milih krungu rembuke Lastri lan wiwit mulih sepisanan mau. Saben wulan Lastri kirim duit marang wong tuane. Anggone kirim akeh lan tansah pesen supaya omahe enggal dibangun. Mbok, mumpung aku isih saguh, dandanono omahe dhewe, pesene Lastri. Omahe Mbok Kasan sing sekawit gedhek saiki malih gedhong lan cekli, kanthi alat rumah tangga sing jangkep. Sawise rampung dandani omah, Lastri kirim duit lan pesan supaya kanggo tuku sawah. Anggone kirim, cacahe akeh lan deres. Kuwi sing gawe kagete tonggo teparone. Ora mung trimo semono, malah Pak Lurah uga kaget. Mbok Kasan, ngendikane Pak Lurah nalika arep ngecap wesele. Lelakon kang ora lumrah ki kadangkala nuwuhake kahanan kang uga ora lumrah. Semono uga asal usule mergo tumindak kang ora lumrah. Kula mboten mangertos pangandikanipun bapak. Ngene, Mbok. Tenane anakmu wadon kuwi nyambut gawe apa? Coba gagasen. Mongsok sak jerone rong wulan iki anggone kirim duit kaya tanpa hitungan akae. Kula kiambak ugi dereng mangertos, Pak. Awit nalika kula takeni mboten ngaken. Kejaba kuwi alamate uga ora cetha. Atiku rumangsa ora kepenak, Mbok. Mergo piye wae Lastri yo anakku.
yo rakyatku. Lajeng kersanipun Pak Lurah, wesel sing loro iki durung bisa tak wenehi cap. Aku kepengin ngerti alamat Lastri sing cetha. Kudu ngerti apa pegaweane kok nganti bisa kirim duit semono akeh. Menapa Pak Lurah Cubriya? Aja karo tampa, Mbok. Aku ora cubriya. Nanging ati-ati iku perlu. Mergo ora bisa distempel, Mbok kasan kepaksa mulih ngelentung. Kamangka dheweke perlu mbayar sawahe sodikin kang wis dirembuk. Wondene Wagina ngerti wong tuane bingung mergo ora bisa njupuk kiriman nuli kondo. Mbok, aku dhewe uga cubriya marang Yulastri. Gen yo gampang temen anggone golek duit. Apa kok kira aku seneng yen saben dina tanpa wesel kaya ngono. Nang, ngerti ya yo. Yen Mbak Yumu kuwi mung duwe pangangkah, keluargane dhewe bisa munggah derajate. Ora kanggo pangewane-wane wong akeh. Mbak Yumu anggone lara lopo wis suwe. Anggone dina lan kanggo cacadan meh saben dina. Aku ngerti rasane Yulastri lan kekarepane Mbak Yuku. Nanging ora cocok karo cara sing dinggo. Apa Mbak Yumu laku ngiwa? Mbak Yumu laku sing ora bener satemah awakmu ora seneng. Wagina ora mangsuli. Mripate mandeng wong tuane nganti sawetara wektu. Wusana ora krasa luwe ndelewer nelesi pipi. Uruh kahanan mau Mbok Kasan kaget. Kowe nangis nang. Bocah mau panggah durung bisa wangsulan. Wong tuane nyedaki kambi takon lirih. Nak, apa sing kok tangisi? Mbok, aku ora mentolo marang Mbak Yu, Mbok. Wangsulane banjur melayu mlebu kamar lan ungkep-ungkep kambin nangis sesenggukan. Bocah kuwi tansah eling lan rungon-rungonen ceritane Pak Hadi. Tanggane kang nate weruh Lastri ning Jakarta. Pak Hadi nalika semono cerita marang Kasirun bab penggaweane Lastri. Mesakake kandane Pak Hadi. Lastri kuwi cahayu tenan. Nanging uripe trimo dodol lawak. Nalika kandha ngono Pak Hadi orang legewa yen Wagina lagi lungguhan cedhak karo anake lanang. Mesti wae bocah mau kaget nuli pamit mulih. Kabar mau tenane wis dimangerteni setengah taun kepungkur. Nanging Wagina ora wani kandha marang wong tuane. Saiki Mbok Kasan kaya kepengin banget ngerteni apa pegaweane anake wadon. Wagina kang dianggep wis ngerti dioyak. Dheweke melu mlebu kamar karo nyedaki anake. Takon, "Nang, crito wae bab penggaweane Mbak Yumu." "Aku ora bisa, Mbok. Ora bisa." Wangsulane Wagina. Senadyan anake lanang ora gelem kandha, nanging Mbok Kasan wiwit bisa nggagapi apa tenane sing dilakoni Lastri. Rondo mau nuli melu nangis sesenggukan karo metu saka kamar. Dheweke nuli lungguh ijen ning ember omah sinambi nyawang langit kang abyor lintange. Angin saka kidul wetan tumyup santer nggawa suarane jangkrik sing ngengkrik tanpa kendhat.
Wektu semono dheweke sesambat karo ngundang jenenge bojone kang ninggal kulawargane puluhan tahun kepungkur. Pak Kasan nalika semono rabi maneh karo bakul jamu megah dheweke. Sawise rabi, lunga karo bojone nom embuh menyang endi nganti saiki tanpa kabar. Kepeksa Mbok Kasan urip ijen gedhekake anake. Mbok Kasan uga isih eling nalika Lastri isih cilik melu derep ning sawah melu golek gabah. Ngangsak ana sangisore langit lan srengenge kang panase sumelet. Loro lapane anake kaya rasa jarem mlebu pulunging ati. Nembe saiki anake wadon kelakon ngangkat uripe kulawargane. Dadak anggone nyambut gawe kanthi cara kang kurang pener. Mbok Kasan kelakon ngruntuhake lo. Sesambat marang Gusti kang murbeng dumati kaya nyuwun pengadilan. Nuli rumangsa kedhuwa ngadepi urip kang nyatane kebak sandungan. Nduk, umpama kue panganan, kelakon kue tak mamah meneh, supaya bali mlebu weteng satemah ora kanggo critan. Wengi tansaya sepi, Mbok Kasan mlebu ngomah. Perlu njupuk rong lembar kertas wesel kang durung distempel. Kertas wesel mau disawang. Nalika semono kaya gawang-gawang praupane Lastri kang nyatane batine ajur sumyur. Senadyan toto lair katon beranggah lan tansaya munda ayu. Nduk, mulia to nduk. Simbok ora kuat nandang kahanan mangkene, nduk. Pisambate Mbok Kasan. Ora watara suwe tukul pitakonan. Apa ya lo banget to? Wanita sing pegaweane kaya anakku. Apa pancen najis? Pakaryan kaya mangkono. Najis endi karo tumindake wong-wong gedhe sing padha korupsi. Kabeh mung dapur pitakonan lan Mbok Kasan ora bisa wangsulan. Eluwe tansaya nrocos kaya grimis lan wengi tansaya sepi. Sepine wengi tansaya cetha. Saben keprungu suarane walang bajang kerek sing nandestu.